Jan-jane lho Kiai Semar. Aku ki ya ngerti lamun to kene mau rame. Kene mau bantah derdah arep munggah Panca Bakahi ngerti wa Semar. Ning aku ki perangane menungso sing raketang propirane ngerti karo Udanegara. Ngerti karo tata krama. Yen ora dijawil ya trima meneng wae. Jan yo gregeten karo lambene Sengkuni mau. Ning kersane Kiai Semar kepiye? Aku nderek Kiai Semar. Jareng arep apa jenenge? Enek gawe wae semrintil eran. Non. Wis semangat sithik. Kleru yo ora apa-apa wong ya wis suwe leren le gede pasang. Lah miturut Ndara Antasena kados pundi? Jenengan tiyang sepuh. Jenengan tiyang dewa ning Ijawantah tanah Jawa. Danyange wonten ing tanah Jawa. Nanging mestine wae aku ora tegel. Aku ora mentala tekane Pati Sengkuni mesti gawe masalah kaya mengkene. Kiai Semar. Ndak aturi pinarak ingkang prayoga perkara Kurawa Antasena rampung yen musuh terus. Panjenengan manglenggah. Mang jenjem ning penggalih. Ya aku majur aku ya. Welah apa wani. Wani no. Padhake. Nek wis lunas sini iki wis penak ae. Iya, ngono ya kena. Matur nuwun, Den. Kula suwun ngantos balenjani sing dadi ubayane.
Ya